monggo Bapak Haji Joko Wajo. Pak Haji. Pak Haji lagi-lagi Pak Haji gitu terus wong ngilang toh. Di mana Pak Haji kak dirimu? Ketoke lagi pipis sih Pak Haji. Katresnan ning wirat monya tinang pite ning roro kejelasan ya Mas. Ya Allah anak sapa cah wicah. Wis. Yongki susoni se anakmu. Wis tak sape kok. Oh wis mbok sape. Aku wis ra neteki kok. Nek ibu kata ibu jenenge wong kuwi. Ya Allah. Jangan ya Dek ya.